patih sing mikir remah biapa sing mikir tangga kadung wis enak lali nang sapa-sapa yo iki lawang muka silire angin bengi tapi ai enak sampai ilu bidane tong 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 ja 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 Pan patih terus terang terus lampu Philip iki nggih ratu piye aja guyu raimu aku masih brengosmu gak pantes pelacir iki lha aku nyilih tantra hei cekelan mikir tak bacok dasmu iki wayahe sampean Patih prajurit kabeh piye nggonmu lunggos kepenak kabeh mohon Patih dawuh orang gempol porong kok tekan gempol porong oh lha iki rong metu lali Pak merono Pak Bapak guru Bapak guru asoy Kadipaten wis apik Bapak guru asik Bapak guru aye muga-muga kabeh dadi apik jeng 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 sebelum kamu ngomong apa artinya cinta terlenaku dibawanya ke sana setelah dia pergi aku wedi terus baru aku mengerti ku telah jatuh cinta kepadanya rokoknya ceblok oh aku rindu asik katakan padanya aku jangan rindu asik oh burung nyanyikanlah katakan padanya aku rindu jeng matur nuwun kabeh padha gendenge padha gendenge apa enek keraton nek nyanyi cucak rowo bojoku denok debleng Dawa katimbalan Kang Mas. jebul bojoku iso janger jebule Sampun mirip Mama Lis napa dereng? SBP SBP Setio Bapak Percil leres. ya budaya ya ngono ya Nduk Cahayu kowe bojoku sing paling ayu dhewe Matur tembang sing nuwun Kang paling Mas. denok dhewe Nggih. engko mulih teko kene ra usah ning ndi awake terus? dhewe mangan ning terminal Terminal mriku. kono nek kerang enak tapi pedes kok remason kono Ampun Kang Mas, asam lambung kula kumat. oh iya mari ke rumah sakit iya ya Nduk Cahayu Nggih. Nduk Probowati kepiye Nduk Dawa katimbalan oh alah iki jane apa ki wong wedok Dawa kok copet katimbalan Kang Mas. aja guyu Lah kula bahagia loh. piye anggonmu ana ing kernet kernet iki emang tak kon megawe kabeh cacah iki Kernet matamu nggih. aku ratune goblok kok patah-patahne Lho kan kita akrab. oh iya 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 Prabu. kowe adikku ya iya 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 Kakak. janger pisan suarane dicilik-cilikno piye anggonmu ana ing Kadipaten Cangcimen kene Aman saja mau ngapain mau repot. Tunjangan sampai tua turun dari Freeport.